Podong langgengake ngaji. Tasik betah nggih? Ngantos dalu mboten napa-napa nggih? Gatekno sira kabeh. Rikala zamane Nabi. Sahabat tabiin lan para wali. Slunur-slunur kok keramit ngono. Padha nglanggengake ngaji. Ngaji tansah dadi gegaraning islami. Wong mukmin seneng ngaji. Bu. Ibu. Sampun nate tawasul dateng Sunan Kalijaga napa dereng? Wonten ingkang sampun enten singkang dereng nggih. Sunan Kalijaga niku salah satu wali songo. Mbok iya iya. Ki mbok yo mendhek nang kono ngenteni sik kok yo sluntas-sluntuk karo nggawa kerupuk. Nek kerupuk niku senengan kula niku nggih. Bu. Bu. Sunan Kalijaga niku salah satu wali songo yang punya skill, punya kemampuan, punya hobi ndamel syair. Nggih. Tapi syaire mboten bojo galak, mboten. Syaire mboten nyedam pentol, mboten. Syaire mboten cendol dawet, nggih mboten, nggih. Tapi syairipun syair-syair religi. Nggih. Termasuk lagu lir-ilir, pirsa nggih? Gundul-gundul pacul, ngertos nggih? Nah, niki syair malih ingkang badhe kula aturaken teng jenengan, syair ingkang judulipun Cokot Boyo. Cokot? Cokot? Oke, Cokot Boyone kek, boyone usung-usung sempol kek nang mburi topinan kek. Lah. Karo sing ketunan kaosan abang kek ya boyone kek. Boyone gowedhi niku nggih. Nah, Sunan Kalijaga paring dawuh ngeten. Intine kula jenengan kersane remen nggih ngaji. Nggih napa nggih? Wong iso dunung merga ngaji. Duwe tata krama merga ngaji. Ngerti carane ibadah merga ngaji. Mila Sunan Kalijaga dawuh sing keri cokot boyo. Cokot napa? Cokot napa? Cokot napa? Cokot napa? Iki boyone ceklan sote iki. Boyone wayahe ngaji ora gelem ketunan iki nggih. Sing keri cokot boyo. Pinter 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 nggih. Iki ana Ibu Sahrini kudungan ijo nggih. Sing keri cokot boyo. Boyo. Sing keri dicokot boyo. Amet lek Siswanto aku tak lewat lek Siswanto nggih. Sing mriki sing mriki. Sing keri cokot boyo. Sing rafatayatan cokot boyo. Sing ramuslimatan ayo cokot boyo. Cokot boyo. Tak wangsuli malih nggih. Tak wangsuli malih nggih. Sing ngomong dhewe cokot boyo. Pengajian kok ngemil wae cokot boyo. Nggih. Ah. Napa malih? Sing ngomong dhewe cokot boyo. Pengajian durung mari kok mulih dicokot boyo. Biasane niku ibu-ibu dereng doa sampun kondur nggih napa nggih? Eh nggih sing mulih sik dicokot boyo. Engko sik
Klanis lek seswanto kok ya. Ya, kalau paringi opening lagu Cokot Boyo syair karanganipun Sonan Kali Jogo. Allahumma sholli ala Muhammad. Cokot boyo cokot apa? Sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Sing keri dicokot boyo. Sing ra NU cokot boyo. Sing ra fatayat cokot boyo. Sing ra muslimat cokot boyo. Sing ra ansor dicokot boyo. Boyo cokot boyo sing keri dicokot boyo pon ngaji ngaji pinarari ngaji riyen sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo Boyo sing ra nyemplungno koin ayo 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 sing mboten derek koin dicokot boyo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, jawabipun kompak sangat, sekompak warna hijau, nggih. Nggih. Tiang niku nek nitih kendaraan wonten lampu merah berhenti. Begitu lampu hijau rame-rame langsung banter kaya dene banteri Nahdlatul Ulama. Bu. Ibu. Salam niku minangka doa, nggih. Wau Rama Yai atur salam niki tujuane mboten sanes kecuali namung dongakne panjenengan. Pak Lurah sing pundi? Oh, sing sangar niku. Sing brengose sak kepel-kepel niku. Nggih. Pak Lurah atur salam, tujuane mboten lintu namung pengin ndongakne panjenengan. Nggih. Kados samangke dalem atur salam dateng panjenengan tidak ada tujuan lain selain pengin ndongakne jenengan supados selamat donya akhirat. Sedaya pengin selamat? Selamat donya akhirat. Nah, nek pengen selamat niki salame kula wangsuli nggih. Salame kula tambah nggih. Mugi-mugi kanti tambah salam tambah barokah. Tambah salam tambah rahmah. Tambah salam tambah syafaat. Tambah salam tambah sehat. Tambah salam tambah umur. Tambah salam tambah rezeki. Kula dongakne sedaya sing rawuh rezekine lancar. Sing gadah taneman mandar muga tanemane ponan panen. Sing gadah dodolan dagangan mandar muga dagangane laris. Sing gadah usaha mandar muga usahane sukses.
sing gadah tanggapan mandar muka tanggapane rame, tukang son rame, tukang soteng rame. Niki anak buah jenengan. Lah pengajian kok gak ketunan kena apa? Keng napa? Keri, slamete ke kupinge kok jak gak coplokan. Umpama kucuk kupinge niku coplokan ya, ke? Keri benjing malih nok momene niku pengaosan tingali to. Pak Lurah biasane niku nyangkruk teng warung kopi gak ketunan. Tapi niki berhubung panjenenganipun wonten acara Fatahat Muslimat, beliau pakai songkok karena menghormati acaranya. Betul. Betul. Leres. Satu lagu buat tukang soteng sing ra ketunan. Entah apa yang merasukimu. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Kula dongakne sedaya sing rawuh, sing gadah rumatan, muga-muga rumatane ngendhak-ngendhok meteng-meteng. Sing gadah sapi-sapine meteng. Sing gadah wedhus-wedhuse meteng. Ibu-ibu sing gadah mantu-mantune ya meteng. Meteng, nular moro sepai derek meteng. Sebab sak mangkit trends saged tanglet datang mas-mas niki. Nggih, mas-mas Ansor datang Pak Lurah sak niki ngetren 2020 sampai 2030 ngetren antara moro tuwa kalih mantu metenge bareng. Tingkepan bareng, babarno bareng, tanggane tilik bayi bareng. Bareng pun kula wangsuli salame nggih. Jawab langkung kompak, langkung banter nggih. Pokoke ibu-ibu sing jawab paling banter kula dongane saged nglunasi utange. Wah, nek bagian niki paling banter. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, insyaallah ana wong NU niki pun hafal, pun paham, pun cetha, pun dunung. Kanjeng Nabi niku remen ganjil. Napa malih Gusti Allah nggih remen ganjil. Pak Lurah pun dados ping pinten? Ping kalih berarti kurang pisan kas nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah kula jenengan nok ngaku cinta dhateng Allah, cinta dhateng Rasulullah. Monggo sami remen kalih remenane Kanjeng Nabi, remenanipun Gusti Allah. Napa seneng bareng-bareng sing ganjil, termasuk monggo salame diganjili ben tambah selamat, ben tambah barokah. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi miwiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmanipun Gusti Allah Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahimi tur kang maha welas asih ing dalem akhirat bloko. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi adhaba alaina ala dinil Islam wa ta'adda alaina ya dzal jalali wal ikram. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ashabihi Muhammad. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala aydan bismillahirrahmanirrahim, fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah al ayah amma ba'd. Hadrotal muhtaromin, para alim, para ulama, para bapak kiai, ibu nyai, sesepuh pini sepuh, tokoh masyarakat ingkang ngapunten kesempatan siang punika dalem boten nyebataken asma, dalem boten nyebataken gelar, keranten dalem nembe perdana sewanteng mriki. Kula yakin Pak Lurah nembe sepindah panggih kula.
Nggih, Pak Lurah. Makane gak kedhek babar pisan. Jamaah-jamaah nggih nembe sepindah ngertos prejengan kula, nggih. Dados nembe sepindah niki dalem nyuwun ngapunten. Oh, sampun ping kalih. Alhamdulillah, berarti kula sing rondok tuwek saniki nggih. Wis mulai tuwek tenan niki. Delayak wau kula sisiran wis metuane loro. Alhamdulillah. Ibu-ibu, insyaallah jenengan sampun wong salwangsul dawuh wau pun pangkale. Tapi Pak Lurah nembe sepindah. Dados kula nyuwun ngapunten bilih mboten nyebataken gelar maupun asma, mugi-mugi mboten ngirangi rasa hormat dan takzim kula. Amin Allahumma. Amin. Ingkang kula hormati Bapak Lurah saha perangkat-perangkatipun, para pengurus baik dari MWC, pengurus Ansor, ugi pengurus masjid napa niki? Al-Muttaqin, panggone wong sing takwa-takwa. Mugi-mugi anggene berjuangake masjid diparingi ikhlas lillahi taala, diparingi sabar, diparingi telaten. Amin Allahumma. Amin. Ingkang kula hormati ibu-ibu para pengurus Fatayat Muslimat, bunda-bunda, mugi-mugi diparingi sabar nggih bunda nggih. Diparingi telaten nggih bunda nggih. Mergo ngajak apik niku abote gak kaprah. Ngejak apik niku abot, ngejak elek niku gampang. Elek mboten usah dijak pun ketut. Nek abot kados mekaten subhanallah, dijak urunan gremeng. Jaluki tarian grundel. Padahal entene koin, entene tarian itu sebenarnya untuk kesejahteraan fatayat dan muslimat. Allahumma shalli ala Muhammad. Ingkang kawula hormati panitia, matur sembah nuwun dalam sampun diaturi wonten mriki. Ingkang kawula hormati ugi jamaah sedaya rahimakumullah. Monggo wonten kesempatan siang ingkang panas lan sumuk punika kita sesarengan muji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang punapa Allah sampun paring rahmat, taufik, hidayah, inayah saha nikmat-nikmatipun sehingga wonten kesempatan siang punika kula panjenengan saged kempal. Kula panjenengan saged panggih kanthi keadaan sehat wal afiat alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin. Bapak Ibu, biasane kula nok teng opening. Kula teng mukadimah niku bahas tentang nikmat. Nggih. Tapi saniki rondo tak jerukno sakthik tak bahas tentang nikmat lan istidraj. Mergi kathah tiyang niku dereng paham endi sing nikmat, endi sing ora nikmat. Nggih napa nggih? Kula saniki tanglet. Jenengan diparingi donya kathah niku nikmat napa mboten? Seneng napa mboten? Padahal belum tentu donya bondo donya sing kula jenengan tampi dadekno slamete urip. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Pak Lurah, dadekake lurah ping pindho nikmat napa mboten? Nikmat. Seneng napa mboten? Seneng. Padahal jabatan niku belum tentu dadekno awake slamet. Nggih napa nggih? Lah mila monggo sakniki padha renungne. Wonten keterangan nasrul ibad. Nikmat niku wonten kalih nikmat hakiki dan nikmat yang tidak hakiki. Nikmat sing hakiki niku dus pundi? Nikmat sing sak temene nikmat. Lah nikmat sing sak temene nikmat niku napa? Pertama, nikmat napa? Nikmatul lisanu bizikri. Nikmat sing hakikine nikmat niku pertama tiyang sing dikersakno kalih Gusti Allah dadi wong ahli zikir. Mila bejo-bejone dadi wong NU. Mergo wong NU seneng zikir. Nggih napa nggih? Enek kematian zikir. Telung dinane zikir. Pitung dinane zikir. Bakda salat jamaah zikir. Lah sing ra NU ya plencang-plencing. Nggih napa nggih? Lah padahal simbolnya titik keimanan seseorang niku berawal dari zikir. Bu. Bu. Wong nek seneng zikir, mlaku sak mlaku mikir. Wong nek seneng zikir, tumindak sak tumindak mikir. Kenapa kok protes? Kenging napa kok protes? Mergi jenengan budale wingking manggo enong wingking, nggih napa nggih? Allahumma shalli ala Muhammad. Sekedap malih, aja rewel. Los gak rewel, oke? Okay? Halo, Bu. Halo, Bu.
Wow, keterangannya sampun dugi pundi ayo. Wong sing oleh nikmat sak temene nikmat siji wong sing seneng zikir. Beja-bejane wong NU mergo wong NU niku kuwi kebiasaan zikir. Nah, Allah sampun dawuh. Dawuhipun Gusti Allah dus pundi? Fadzkuruni adzkurukum. Sapa sing seneng iling aku bakal tak iling. Iling. Sapa sing seneng mikir aku bakal tak pikir. Mila kula jenengan nok pengin dadekno hamba sing istimewa. Nggih. Pengin dadekno hamba ahlul jannah, ayo dadi hamba sing seneng di pikir. Budal neng pasar maca bis. Budal neng sawah maca bis. Ngeterno sekolah maca angger ape obah maca bismillah sholatullah ala toha nyuwun sewu Pak Yai sholatullah ala tawasalna wa bil hati wa kulli mujah bi ahlil bab arep umbah-umbah maca arep korah-korah maca arep gulek uyah maca ape mepet efek malam Jumat mambengi iki kentul sampe saiki nggih ape mepet wayah wayah niku pu putu maca bis sholatullah ala toha sholatullah ala yasin habibillah. Dadi wong sing oleh nikmat sak temene nikmat niki wong sing ahli zikir. Wau ayat sing pun kula waosaken fadzkuruni adzkurukum. Sapa sing iling Gusti Allah bakal diiling-iling. Sapa sing mikir Gusti Allah bakal dipikir. Kok saged dus pundi? Kersane jenengan paham? Ayo dibuka keterangan wonten Ihya bab zikir. Niki ceritanipun Imam Al-Ghazali muga-muga dados motivasi. Oke? Setuju? Nggih. Niki wonten cerita sing nyritakno Imam Al-Ghazali. Enten setan lemu kalih setan kuru. Pas iki ene pengurus Ansor sing sijine kuru sing sijine lemu jejer. Setan lemu kalih setan kuru. Sing setan kuru takok nang setan lemu. Lah sampean kok lemu menlek-lek. Mak amem apa? Jamu nem ya apa? Lah gak lemu piye? Menungso sing tak elok iki menungso sing ra tau zikir. Menungso sing ra tau maca bismillah. Angger ape dahar ra maca bismillah aku melok mangan. Angger ape ngunjuk ra maca bismillah aku melok minum ape turu karo bojone garapan karo bojone ra maca bismillah aku yo melok garap garapan makane ibu-ibu nok mepet kalih bapake bapake kok kudu mepet stop baca bismillah dulu nggih napa nggih ha genten sing lemu tak kok nang kuru lah sampean lek kok saya dino kok saya kuru sak sirah-sirahe rumah saku mendino yo mangan. Rumah saku betina yo jamu lah kok kuru kenapa lah gak kuru piye wong menungso sing tak elok iki menungso Lamongan jamaah masjid al-muttaqin wong jamaah masjid al-muttaqin nape dahar maca bismillah air aku ra iso melok mangan mergo paiten keterak racune bismillah ape minum maca bismillah aku ra iso melok minum mergo keterak racune bismillah malam jumatan karo bojone mepet pekelon karo bojone maca bismillah aku mau nyawang kododuan ngenes lahir batin termasuk niki hikmah dan fadilah wong di
zikir. Mila kula jenengan nek dadi wong ahli zikir berarti mendapatkan nikmat yang hakiki, nikmat yang sejati. Amin Allahumma amin. Bejone nomor kalih nopo? Nikmat yang sebenarnya, nikmat yang nomor dua apa? Kolban syakiron, ati sing seneng syukur, ati sing kona'ah. Duwe ati sing kona'ah niku abot. Nggih napa nggih? Ati kona'ah niku angel, leres napa leres? Apa maneh ibu-ibu, masya Allah. Ngerti kancane tuku kudung anyar, pengen. Tuku daster anyar, pingin. Ngarep omah keramikan, pingin. Ngerayen sepedah motor, pingin. Gelange ngrempyong, pingin. Nggih napa nggih? Wajah-wajah pinginan rawuh sedaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal apa-apa ki iso dinikmati ketika kita mau mensyukuri. Bu, Gusti Allah nyiptakno donya isine rena. Rena, enek kodok, enek kerangkang, enek wong wedok, enek wong enek yuyu, enek embes, enek wong ayu, enek wong enek wedus, enek ketek, enek wong bagus, enek wong elek, enek wong sugih, enek wong melarat. Bahkan Allah menunjukkan warna-warna isi dunia dengan warna-warna pekerjaan manusia. Gusti Allah niku maringi jatah mangan menungso dengan cara masing-masing tidak sama. Enek sing bagian tanda tangan kaya Pak Lurah. Nggih napa nggih? Enek sing bagian inceng-inceng kaya tukang syuting sing ambiar raketunan kae. Nggih napa nggih? Enek sing dodolan pentol, enek sing dodolan kerupuk, 1001 macam cara orang cari makan. Ada yang jual pelembungan, ada juga yang jual gorengan. Niki nunjuk no isine dunya rena. Rena. Lah wujude syukur, wujude kona'ah. Monggo renan ingkang kula jenengan tampi ayo disyukuri aja ngersula. Pak. Pak Lurah. Jatah bojo lak ya ora padha, Pak nggih. Ya enek warga mriki sing diganjar bojo ayu. Ya enek sing diganjar bojo ora patek ayu. Ya enek sing babar pisan. Ditokno dingeti teko ndi ya ora pantes kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, jatah iki ayo ditom tompo, Bu. Bu. Sampeyan tenuki ibu-ibu. Yo enek sing digajar bojo ganteng, enek bojo welek tur nyengit ngentutan pisan. Nggih napa nggih? Yo iki ayo disyukuri. Nah, dengan mensyukuri kita akan merasakan nikmat ya sesungguhnya. Karena apa? Jebule urip mok ngono wae. Jebule urip niku sawang sinawang. Bu. Kula badhe tangklet. Jenengan nek nyawang Pak Lurah niki, Pak Lurah niku uripe penak napa mboten? Nggih. Kok saged mastani penak keng pundi? Bu. Napa, Pak? Oh, bengkoke ombo. Napa malih asal bayaran. Karek perintah-perintah tok, nggih. Jenengan ngertos napa mboten mesam-mesem niki meksa, Pak? Atine niku sedih mergo napa? Utange pas nyalon dik niki sampai saiki rung lunas. Mboten percatus tangklet, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Pojokan bener-bener awas lho ya, awas lho ya. Lanjut. Jebule urip niku sawang si nawang. Jenengan nak nyawang Joko-Joko niki lho. Iki Joko napa pun pajeng? Joko. Joko, Joko Kondo-Kondo apa Joko asli? Joko Joko asli. Jenengan nak nyawang mas-mas Ansor sing Joko-Joko niku remen apa mboten? Maksudnya niku ketoke penak apa mboten? Enten sing mastani penak, ora duwe butuhan, rona-rona bebas. Ciri sapa ngene iki yo mikir sok apan aku payu kok suwe ra payu. Jenengan nyawang kula niki, penak napa mboten? Alhamdulillah, penake teko ndi? Ayo. Penake saking pundi? Nyanyi terus. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan nyawang kula penak asil niki yo urip ki enek penake enek ora penake hidup penuh liku-liku ada suka ada duka.
duka, semua insan pasti pernah merasakannya. Dor, kabeh wong ki ngrasakno penak yo ngrasakno ora penak. Kados si ibu pengurus ki yo enek sisi penake enek sisi ora penake, kula ge enten sisi penake enek sisi ora penake. Napa malih para kiai sing berjuang niki masya Allah tantangane langkung amrat, langkung abot, gudone yo ka kata yo enek sisi penake enek sisi ora penake. Mila monggo kulon jenengan kersane mendapatkan nikmat yang hakiki, nikmat yang sebenarnya nikmat, monggo dadi wong singko naah. Alhamdulillah sing duwe bojo ayu ditelateni, bojo elek yo ditelateni. Terus Pak Lurah piye-piye ra koyo bojo elek, bojo elek awet tanpa pengawet, cilik elek, gede elek, tuwek elek, elek terus tidak ada perubahan. Karena rata-rata bojo elek niku ngalah neriman apian mergo rumangsa rupane elek. Allahumma sholli ala Muhammad. Sik nomor 3, nikmat sing sak temene nikmat iku nikmat nek kula jenengan kalih Gusti Allah diganjar dadi wong sing istiqomah. Istiqomah niku napa Pak? Kok sawangane tenanan nek nyawang kula. Pripun? Garwane Pak Lurah. Leres to? Istiqomah niku napa, Pak? Istiqomah niku napa, Bu? Napa? Aja mbah mboh ae. Napa? Rutin. Oke, napa malih? Ajek napa malih? Nggih, nok dawuhe Pak Lurah istiqomah niku istri muda dikontrakno omah. Dawuhe mas-mas sing cek kae nggih, jerene urung ping pindho kae mau nggih. Istiqomah niku ikatan suami takut istri kalau di rumah. Istiqomah niku ajeg, istiqomah niku rutin. Ibu, fadilahe sebuah istiqomah niku nopo? Tambah iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kok saged ngoten Gus Budi? Contoh. Jenengan gadah woh-wohan kalih. 1, 2. Sing setunggal ben dinten jenengan siram, ben minggu jenengan pupuk. Sing siji dipupuk ratau, disiram babar pisan. Kira-kira niki sing tuwah sing pundi? Yang tumbuh yang mana? Yang nomor satu yang setiap hari disiram. Semanten ugi iman kula panjenengan akan semakin kuat dan bertambah, bertambah dan bertambah. Monggo disirami kanthi ngibadah sing istiqomah. Jamaah teng masjid istiqomah. Tahlilan istiqomah. Nderek fatayat muslimat istiqomah. Nderek nglebokno kawin yo istiqomah. Napa-napa dilampahi kanthi istiqomah, insyaallah iman kita bertambah. Amin Allahumma amin. Sing nomor terakhir, nikmat sak temene nikmat niku nikmat ketika kula panjenengan didadekno wong sing ora tahu tinggal salat 5 waktu. Keterangan niki sengaja kula aturaken karena sebentar lagi tinggal menghitung jari nggih. Kita akan masuk pada bulan Rajab. Yang mana bulan Rajab adalah bulan ulang tahun hari bangkitnya salat 5 waktu, hari terjadinya salat 5 waktu. Lah mila kula jenengan iki beja-bejane wong nek gelem nglakoni salat 5 waktu kanthi rutin. Sebab napa? 5 waktu adalah identitas. Bu. Bu. Tengere wong Islam niku duduk kudunge. Merga akeh wong kudungan tapi ra sembahyang. Nggih napa nggih? Tengere wong Islam duduk sarunge merga akeh wong sarungan tapi mung dienggo pantes-pantesan. Tengere Islam duduk ketune akeh wong ketunan tapi jek seneng nglakoni maksiat, mendem yo kopek yo wedoan bolak-balik ganti. Nggih napa nggih? Lah tengere Islam niku napa? Islam ISLAM. I Isa, S subuh, L luhur, A asar, M maghrib. Dadi wong Islam niki tengere wong sing gelem nglakoni salat 5 waktu. Salatiku cagake agama
limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing luwe sampurna yen berjamaah. Ben sing sing sitok ki modele kereng plira-plirip dene. Rame sembelan. Mungkin peseratan dari banser buatan asal gucing nonton bunge. Kamu dulu. Halo mas. Halo. Oke, kalau pergi lagu tembang Jawa pepiling. Supados kula panjenengan iling wong Islam ki tugase pertama kloko di salat lima waktu. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyun sewu Pak Yai, Bu Nyai dalem teng inggil. Nyun sewu. Allahumma salli ala Muhammad. Aku cek nang rembang, pedot suaraku nemu kayak gini. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados mugi-mugi kula manjenengan niki tergolong tiang sekawan niki nggih, dadi wong ahli zikir. Amin Allahumma. Amin. Dadi wong sing kunaah ahli syukur. Amin Allahumma. Amin. Dadi wong sing istiqomah. Amin Allahumma. Amin. Dadi wong sing ra tau ninggalno salat lima waktu. Amin Allahumma. Amin. Selanjutnya selawat ma'assalam tetap kita tujukan kepada baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi panutan kula panjenengan sedaya, nabi pemimpin kula panjenengan sedaya, nabi pemberi syafaat dateng sedaya umat. Amin Allahumma. Amin. Bapak ibu ingkang kula hormati, kula pun wungsal wangsul matur dateng sedaya jamaah. Cuma kadang-kadang ngenten sing supe, ten sing emot. Emote nek pas dilingno lagi iling maneh. Nggih napa nggih? Napa sing sering kula aturaken besok di akhirat yang bisa menolong kita hanya satu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu, Bu, jenengan-jenengan benjing badhe nyuwun tulung Pak Lurah, mboten saged.
Sebab nopo Pak Lurah Kiambak dosane kathah benjing totalan Kiambak. Nggih napa nggih? Jenengan badhe nyuwun tulung Mas Banser mboten saged. Mas yo saiki ketoke sangar gagah gedhe dhuwur blengah-blengah ra iso ngguyu plerak-plerok tok. Benjing njenengan badhe nyuwun tulung teng akhirat mboten saged ngene iki ndah dosane yo akeh. Jenengan badhe nyuwun tulung tukang soteng sing ra ketunan tambah nemen. Jenengan badhe nyuwun tulung kula nggih mboten saged dosa kula kiyambak nggih kata. Hanya satu yang bisa menolong kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek jenengan sampun nate tindak teng tanah suci, sing paling diiling-iling teng tanah suci niku sekawan. Melempar jumroh, sa'i, tawaf, dan yang terakhir ketika kita berjuang akan mencium Hajar Aswad. No ape ngambung Hajar Aswad, ya Allah, perjuangane ra karo-karuan. Tarik rono, tarik rene, batek rono, batek rene. No wis kadung mlebu ra iso metu. Pengin mlebu angel, tapi alhamdulillah iki dalem niku nek pas mencium Hajar Aswad diparingi gampil. Mergi napa? Dikintene tiang-tiang mereka kula cah cilik kelas 5 SD. Dadi ayah anak ngasih masuk-masuk ditolong. Solihah, solihah. Anti solihah, solihah. Saking senenge cah cilik kok gelem berjuang mencium Hajar Aswad terus nek no tuwek anake akeh. Niki mergo napa? Niki termasuk korban stunting, Mbak. Kurang gizi gitu. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Lanjut. Ah, keadaan seperti itu bisa kita gambarkan ketika besok di akhirat. Nang akhirat sok ben nang ora-ora maksar kabeh diklumpukno. Dan kondisinya besok di akhirat tidak sama di sini. Kondisine nang kono kabeh sok ben padha telanjang. Selain telanjang, matahari tepat di atas kepala kita. Kabeh padha brok-brok panasan. Panas, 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 panas. Begitu wonten Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi. Tulungi kula Kanjeng Nabi. Mangkane kula damel soto Lamongan Kanjeng Nabi. Terus setiap lamong, Lamongan. Ndak umate Kanjeng Nabi mboten tiyang Lamongan mawon, mboten namung Indonesia mawon ya nek wong in India, jere wong India Kanjeng Nabi he. Tulungi he aja-aja nehi, nehi tumbar kemiri ja. Jae iki jere wong in India. Lah umate Kanjeng Nabi mboten Indonesia mawon, mboten India mawon, termasuk wong ame Amerika, wong Amerika yo brok-brok. Kanjeng Nabi, help me please. Kanjeng Nabi, help me, help me. Jawab pun Kanjeng Nabi terus putih. Why do you love me? So sweet Pak Lurah nggih. So sweet anjenengan memandang kula. Allahumma shalli ala Muhammad. Punyai ibu-ibu pengurus, kula niku kadang-kadang ngenten iki ngaji, ngenten iki yo rondok-rondok gak padha mbek atiku. Lah iya bunyai kok kon mesam-mesam guyang-guyu kaya degelan ngene iki piye. Kadang-kadang saat niki ngaji nek damel ngaji sepanung nggih mboten masuk. Nggih napa nggih? Nggih mboten tertarik. Tapi kula nggih ilik Islam niku rahmatan lil alamin. Sing iso mlebu nang Indonesia iso dadi wong tuane Indonesia wong NU. Wong NU niku wong sing iso napa nggih ibaratnya bisa masuk ke ranah apapun. Iso luwes termasuk Sunan Kalijogo sarane dakwah niku luwes tidak dengan cara kekerasan, tidak dengan cara fanatisme. Apa-apa sing dilakoni apik tujuane apik innamal a'malu bin niat. Nek ora wong NU ngene haram ngono haram. Sithik-sithik dendo antek Cina padahal dhewe HP-ne merek yo Xiaomi. Nggih napa nggih? Ngene-ngene dendo antek Cina padahal sepeda motore merek Honda. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Lanjut. Nah, terus ketika kita berteriak minta tolong datang Kanjeng Nabi, napa jawabane Kanjeng Nabi? Why do you love me? Dan nek awakmu njaluk tak tulungi, awakmu njaluk tak syafaati, apa awakmu cinta karo aku? Mila siang punika dalem badhe nyuwun jawaban pasti keng jenengan. Tolong please jangan di PHP-in. Karena di PHP-in tuh rasanya sakit banget. Bu, Bu, sedaya cinta kalih Kanjeng Nabi? Cinta aja nopo cinta banget? I love you full. Cinta sekonyong-konyong koder. Alhamdulillah. Cinta niku butuh bukti. Nggih, Pak, nggih. Bu,
Nek bapake matur jenengan, aku cinta padamu tapi ra gelem belanjane niku cintane saestu napa cinta palsu? Bapake tiang mriki nggih kathah sing model ngenten niku? Tiang nggih derek dugi teng mriki? Sing teng pojokan-pojokan niku. Oh. Allahumma shalli ala Muhammad. Begitu juga kula jenengan nek aku cinta datang Rasulullah pengin disyafaati, pengin ditulung Kanjeng Nabi, ya kudu cinta datang Kanjeng Nabi. Cintanya tak hanya ucapan tapi cintanya butuh bukti. Bu pengurus. Bu. Bu. Apa yang jenengan obrolkan sehingga engkau mencueki aku? Kae maneman mumpung petok sarine. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu. Pengenane pas panggil jenengan kan kulo paringi lagu ngerok ya, tak seimut buatan jenengan. Oke, pengenane kulo matur datang jamaah, ya termasuk ibu pengurus sami rawuh. Kulo nak ditangkleti Kanjeng Nabi, Alfiatul Muniroh, gih Kanjeng Nabi. Awakmu cinta pora karaku, cinta Kanjeng Nabi. Lah bukti nem cinta apa? Enten niki jawabane, gih. Karena kadung nyengai kau yopite kecepet ngono. Allahumma shalli ala Muhammad. Kados wingi kula aturaken, monggo kita buktikan cinta kita datang Rasulullah kersane angsal syafaat siji, buktine cinta demi cintaku padamu kemanapun iku denganmu. Kula jenengan nang aku cinta datang Rasulullah, pengin disyafaati kalih Rasulullah, monggo nderekaken Kanjeng Nabi termasuk kula jenengan nderek Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Nahdlatul Ulama guys komplit. Ngibadah sing dinggo yo ngibadahe Kanjeng Nabi. Tata cara urip sing dinggo tata cara uripe Kanjeng Nabi. Wis to gak usah ngolah-ngalih, langsung nyedhik para kiai NU. Sing nomor kalih, bukti cintaku padamu kemanapun akan kubawa. Apa yang kita bawa? Nama Rasulullah dengan memperbanyak baca selawat. Kalih pinarak maca selawat, karo inceng-inceng maca lawat karo ndedoli pentol ya maca lawat kalih damel kopi maca lawat kalih nyateti utang maca lawat alhamdulillah amin Allahumma amin. Pun niki wektale sampun sonten. Mengke nek jenengan kula lara-lara jenengan boten salat. Nek mbok jenengan boten salat kula sing dosa gara-gara ndelok kalau kembarane Sahrini. Sahrono. Ketoke mas-mas Ansor ki gak trimo. Mosok Sahrini kok wong endek ngono. Mosok wonge kok pesek ngono. Lah mirip sapa Mas Jihan Audi. Terima kasih. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih, saderenge ditutup monggo selawatan sareng-sareng nggih. Siap? NKRI. Selawat sampai mati. NU sampai mati. Amin Allahumma. NKRI jadi wong NU sampai mati. Taubat NU mati. Allahumma salli ala Muhammad. Salawat uang Gusti Allah wae solawat ayo solawat uang malaikat wae solawat pingin sugih maca pingin sukses maca selawat pingin lunas utange maca selawat pingin ayem maca selawat atine tentrem maca selawat kakek Pak Lurah pingin wayah aja maca Allahumma shalli ala Muhammad. Salawat ayo salawat wong Gusti Allah wae salawat
Solawat, ayo solawat. Wong malaikat wae solawat. Sing banter NKRI dadi wong NU sampai mati taubat sebelum amin Allahumma NKRI harga mati dadi wong NU sampai mati taubat sebelum mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Ha, wong NU niku duwe kebiasaan sholawat. Nek wong NU gak apal sholawat niku isin-isini wong. Monggo sesarengan mau sholawat asgil saged? Saged? Ibu-ibu saged? Kemodele sagete meragukan cobi-cobi-cobi. Saged? Saged? Nggih. Ibu sinten iki? Sing menger-menger iki sapa iki? Sinten asmane? Bu Ida Imut. Bu Ida. Oh! Ulala, ada imutnya sesuatu. Tak kira kula niku paling imut dibene sing nyaingi nang kene iki. Bu Ida Imut saged selawat asyil? Dereng marek cepet sikti, Bu. Lo. Ayo. Alon-alon sareng-sareng iki. Senjenengan. Oh, sekedap. Lo padha sing saged. Ibu saged? Nggih, Ibu sinten asmane? Musayadah. Nggih, Bu Musayadah niki jamaah saking dusun pundi? Ngriki, Pajangan. Oh, berarti penduduk asli mriki. Cobi Ibu mimpin kanca-kanca fatayat muslimat sholawat asli. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina. Boten niku Ibu sholawat asgil. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Filin bidzalimin. Allahumma sholli sayyidina Muhammad wa ajili zalimin bidzalimin wa akhirna min baini min kalimin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah. Ibu niki namine sholawat asyhil. Nggih. Kula jenengan usahakan istiqomah mau sholawat asyhil esok sore. Nggih. Fadilahe napa? Manfaate napa kok kon maca sholawat asyhil? Fadilah dan manfaate sholawat asyhil, sapa sing rutin maca sholawat asyhil bakal selamat saking fitnah donya, fitnah kubur, fitnah akhirat. Amin ini rapat tenanan. Jajal no bahas utang. Amin lah nggih. Lan sinten mawon sing rutin maca sholawat asyhil bakal selamat ora dadi tukang fitnah. Mergi saniki musim buak. Musim fitnah. Baik lewat medsos. Nggih. Ibu-ibu ngertos medsos? Ngertos? Medsos niku jangan asem, lawe botok niku medsos. Nggih. Lewat HP, lewat internet. Hoax sana, hoax sini, fitnah sana, fitnah sini. Saniki kathah musim fitnah-fitnahan, kalih dulur fitnah-fitnahan, nggih. Fitnahin gara-gara napa? Gara-gara rebutan warisan. Ibu, tiyang nok seneng rebutan warisan niku siji umure ora patik dawa. Jenengan tingali wong sing seneng oyok-oyokan, saya dina saya ngkrik-ngkriken saya mati. Mergo pikirane terlalu kathah, nggih. Pikirane ngenes, ngudak dunya. Nomor kalih, wong nok seneng rebutan warisan niku ekonomine rezekine ora bae.
rokah. Sebab harta warisan itu bukan untuk rebutan. Harta warisan itu kenang-kenangan kayak gini tiang sepah. Kadang-kadang ini koyoyoan sing barep. Aku anak barep kudu akeh dhewe. Sing nomor loro raiso, sing ngrumat mae loro sampe mati aku. Lah iya ngrumat wong tuwek kok hitung-hitungan. Nggih. Amilah monggo kula jenengan kersane selamat ora dadi tukang fitnah, perbanyaklah sholawat asghil. Selain dengan saudara, dengan tetangga fitnah-fitnahan goro-goro pingin nang dadi wong sing nang arep. Nggih. Fitnah-fitnahan gara-gara urusan politik. Kula mireng badhe pilihan bupati, nggih. Nah, sing rukun lho nggih. Sing guyub lho nggih. Sapa wae sing dadi niku bupatine. Oke, jangan sampai hanya karena pilihan bupati Nahdiyin pecah. No iso tetep kompak. Oke? Setuju? Mergo sing dadi urung karuan ilang karo awak dhewe. Betul? Bupati sing dipilih, olah sing menang jagoku opo-opo jagoku sampai satron. Engko bupatine tuku mobil anyar, jenengan nyambut mboten ngarah disambuti. Jenengan nyilek duit orang arah disilai nggih napa nggih? Pilihan berbeda boleh, tapi sing penting harus kompak, terutama wong NU kudu rukun. Allahumma sholli ala Muhammad. Terakhir selawat tibil kulub saged Ibu? Saged copi Ibu mriki. Ngapunten Pak Yai, kula butuh waktu 5 menit lagi nyuwun sewu. Ibu wonten ingkang apal selawat tibil kulub sebelah mriki? Ibu saged? Nggih, Ibu sinten asmanipun? Ibu Suharti. Ibu Suharti, nggih. Ibu Copi, jenengan mimpin jamaah sedaya kanca-kanca untuk selawat tibil kulub. Copi. Allahumma shalli ala Muhammad. Bunyai menika jamaahipun panjenengan. Kersane ibunyai sami pirsa jamaahku sampai teko ndi to apale selawat ngoten nggih. Niki monggo selawat tibil kulub saged? Saged? Sareng kalih kula, sareng kalih kula. Allahumma sholli. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abadani wa sifa wa nuril abdari wa ziyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salmi. Matur suwun Bu nggih. Niki termasuk jamaahipun para bunyai, para pengurus saged berarti rutin mau sholawat tibil kulub. Napa fadilahipun? Ngapunten Yai. Niki kersane sing dereng pirsa-pirsa. Fadilahipun selawat tibil kulub niku kangge ngobati ati, nggih. Ati gampang susah, ati gampang galau, biasane sing sepuh-sepuh, nggih. Sing senengane mikir, niku. Men gak gampang dadi wong mikiran, perbanyaklah selawat tibil kulub. Tidak hanya mengobati hati yang galau saja, tapi iso ngobati ati sing rusak, ati rusuh kaya ati iri, dengki, sombong. Nggih, biasane sing irenan iki wong wedok. Tanggane tuku tipi loro, tanggane tuku kalung atine melung, tanggane tuku kulkas awake adem, tanggane ngrayen sepeda atine susah. Niki ati elek aja dirumat, monggo diobati dengan memperbanyak sholawat tibil kulub. Alhamdulillah, mugi-mugi keterangan kula manfaat barokah maslahah fiddini wa dunya wal akhirah. Nggih ngapuntene para yai saged kula nggih ngenten iki. Kula ndek seneng pondok apa sing tau tak pelajari tak sampekno. Nek neko-neko aneh-aneh wedi gak pas. Nggih napa nggih? Sing penting niku manfaat kangge sedayanipun. Amin Allahumma. Bro jam pira, Bro? Sekawan langkung nggih. Pun wancine salat asar ngapunten ingkang kathah. Ada pepatah mengatakan witing tresno jalaran songko. Nek enten kata-kata kula ingkang mboten tepak tinggal ana sing tepak lako nono. Sebab enten onde-onde isine kacang lambe dumle kecepet.
Kula nyuwun ngapunten menawi kathah kesalahan karena kesempurnaan gene pangeran. Bu, sing biasane ningali TV nggih, kula tak damel pantun malih jenengan jawabane cakep. Oke? Siap? Setuju? Enek yuyu nyepit-nyepit. Enek wong ayu ape, Pak? Ngapunten ing kandha. Saking kawula Alaikum minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.